kabotan aku ngadep. Kowe kabotan. Kabotan. Padha. Ana singa gedhe. Iki ngapa? Kancane do perang. Wah. Setan awak ireng. Kleru iku setan. Sampeyan iki sesingitan ning wit gedhe iki napa? Aku ndelik sih. Kowe iku ndelik. Iya, Kowe ora wani perang. ora wani. Kancane do perang iki gelek. Iya. Tahu terus iki. Ojo rene. Ojo rene. Laga iki. Kowe wani ngomong aku. Kowe. Sampeyan ono. Sampeyan apa? Kemana aku? Eh! Ora usah, bali wae. Hah? Ora rene. Golek. Golek. Golek yo wis. Apa? Aku wedi ora gara-gara siji ku mang kok. Lha apa? Roh raine iki dhewe lho wedi aku. Hah? Roh rain lho. Kowe kan aku wedi. Heh. Padha. Apa padha iku? Aku ora aku dhewe yo wedi yo. Kowe ku nemen kok. Hah? Kowe ku nemen. Nemene piye? Rain nglumpuk. Tak nglumpuh iku jan. Jakete kan ngono. Guriap. Guriap. Ada saja. Guri kuwana apa? Guriapnya ono putih-putih dibongkok. Nah, putih. Layangan. Layangan yang biasa ngono. Guri-guri. Noleh go noleh. Biasa dibongkok. Apa? Berarti ya jagung digok. Kowe wedi aku bloke kayak iki. Loh. Aduh. Tak kira wis ora cicing-cicing. Mrece iso. Dilangi jake. Kira dene. Mana? Apa? Iso Ora cicing ora iso nututi batok. Lah iya ku mang piye ta? Batonge lucu-lucu kegelen. Lho kok sing biasane anu unjuk ae. Lah iselan. Lah iku mang piye? Lah kok tinggal mlayu ora keselen mlayu. Sasi tadi potong ora keselen iki. Berarti wedi yo. Iki piye iki? Hei, piye iki? Buak, buak. Hei, nang ora. Usah. Tanggung jawab lah, buah. Buak, buak. Saya disenen wong kene mesti Kok tanggung jawab. pater. Tenan. Usah. Jam urusan aku. Teknik kowe enak diamuk. Hei! Potongnya ora kaya biasa. Unyu kabeh. Piye iki piye iki? Saya kok anyar. Lek kuno. Mati celok. Lek botak. Iki dicelok mango-mango. Iya, wis ngono. Lek plondos. Saya kok anyar kabeh. Aku njaluk tulung ale. Tulung apa cing-cing? Pocong kok pocing. Pocong. Pocong. Pocong arep pocing. Lelu berarti. Kenapa? Aku njaluk tulung ale. Tulung apa?
wacakno. Hah? Wacakno. Wacana apa? Wacakno donga no, Lek. Donga. Iya. Aku bablas gak iso. Maksud iku kowe kok ndongakno foto iku lho, kok ndongakno. Aku dongakno. Heh, Lah sing iso sapa? Hah? Sing iso sapa? Sing iso yo mbah. Kowe Iki sing ngetokno. iki nek ora ada dongakno ora ilang. Iya. Sing gorene iku kowe. Loh, Nage. semangat jenenge apa Bas? Ayo. Iki piye? Aku ku bingung ya. Kok bingung? Yo te. Ye. Aku ro. Apa? Apa? Apa ya? Lho. Iki aja ngangong. Piye? Cepet negake. Yo. Apa? Aku sing mlakune ngene. Cingkrang. Yo, Terus. pokok rene. Biasane dia iso. Yo celuk kowe. Aja aku. Bam kok Aja. Aja aku. Kami telur dhewe. Ngomong nek aku. Aku jamu. Lah aku ora romae. Apa aku sing Urung iso. Iki padha ae. Dadi celuk kok. Lho kowe gentenan. Aku Yo. Usah. dalane ndi? Aku ora romae. Kudu sing nyeluk kowe dhewe. Ora iku paham kok. Omae ra celuk. ndang gage Lek blotak. Ora dalane. Kita iki beto. Mosok dalan oleh bahan dhewe lali. Waktu iki anyar. Iki balik kecilingan. Apa moron di iki, Ger? Ger, elan, Ger. Lah. Elan le. Jalane ledok-ledok iki mau. Jalane krowak-krowak le. Oh. Wadalah mateni wong. Aduh le. Waduh. Baik gulung gemak. Alah iya. Tak tolongi, Mbak. Ya iya mau malah mbok tumplek. Foto samber tetekan kowe iki ya. Ndi bocahe mang? Ndi? Bocah ngene ora njaluk dilebokno dalane neh. Ayo. Dalane wis rusak, Blas. Hah? Gimana? Halus, Angga. Eh? Halus. Rumah saku ya wis ini nok le. Hah? Kok bulan kene ra umbung? Elang-elang. Ora ngono lah. Kowe iki marai perkara ae. Perkara apa? Lah wong mbok tumplek iku. Lah, Kowe ora gelem elon-elon. Diantere ra umum. Bar mbok tumplek. Ana apa kowe iki? Hah? Kucing, Mbak. Hah? Kucing. Alah, ngomong ora tau bener. Amit, Lah Mbak. kok iki gopone to le. Alah. Seneng Kersane kok. sopan. Sampean pinarak mriki. Hah? Kersane sopan sampean pinarak. Gulu Wong ta. tuwa kudu diajeni. Iki lho rungokno. Ngerti nek bae gegere pegel. Cukukno lungguhan. Ora kaya kowe. Wong tuwa mbok tumplek kaya. Ya wis tak lungguh le. Ora usah nganting le, kelar dhewe. Asem maning kok. Kowe kok anggere kurang ajar, cicenono. Kowe kok nak mulih kokone diwedeni pocong nang kono. Aja. Iya kok. Oke liwat ra ngono, Seneng Mbak. ganggu wong tuwek ae. Ngono ora tak lebokno nang ndek mbek. Enak dalan. Dalan iki jane. Hah? Dalane padha karo dalanku. Dalane wis ajur. Hah? Ajur. Alah kok nggo dikom banyu anget ya kena. Ana apa kowe rene aja guyang-guyung tak cocok untumu iki kok. Ana apa? Anak pocong. Banyak turu mbok buka ana apa? Pasang yo. Lah nek ana pocong kon lha apa bae? Deni wong. Hah? Deni wong. Lho. Lah kok medeni wong ki ora gelem. Foto iki nguber-nguber wong, Mbak. Wah, lah dalah. Ora gelem mulang to, Le? Ora gelem. Ngono ki rak ndong-ndong bae seneng. Apa kanca bangmu nyai kok? Lho delok-delok nek perlu ya ora tak amuk to, Le. Terus kon ngopo nyampurnakno? Sampurnakno, Mbak. Nah, ya wis aja kuwatir.
Engko ambek tak rapali tak dongani, tak wae Japa mantra mutilang. Cukup didongani Japa mantra ilang. Yo ora to le. Terus piye? Biasane bae kudu ana beramban. Ukuran. Heeh. Ayo. Tahu. Tempe. Iki panganan entek ae sing mbok eling-eling. Iki kulino ana ambaku aku kok iso ngono. Ubur rampen ngene lho. Ubur rampen iku kaya dene menyan. Terus dupa, nah terus kembang, dan sampurna ngono. Lah iya. Yo tuku to lek kok golek iki. Nggo syarat kudune yo tuku. Tuku yo nek ada dhuwit. Ora sanggup. Hah? Semene aku iki ra ono sing sanggup blas. Lah kere. Ini iki lho. Ayo ape apa nang iki. Ora usah mbok wangi buka, iso buka dhewe. Ngene kok. Saya wangi, Mbak. Ora usah. Ah, 4.000 tukokno dipo karo menyan. Lho. 4.000 le. 2.000, Mbak. 2.000. Kowe tak sambuk lho. Kowe tau ngerti dhuwit ta ora? Tahu. Iki delengen iki ana gambare wong lanang mendulu ngene iki pira? 2.000. 2.000 ta? Nek tak walik blodyak ngene iki lho gambare wong wedok pira? 2.000. Saiki nek 2.000 tambah 2.000. Ya iya. Ngono senengan batah nek dikon wong tuwa. Ayo. Kowe aja bilang dulu iblis tukokno. Bilang dulu tak. Kowe iki aku ora bodoni yo le. Lah iya kok tanganmu. Ayo bagi iblis. Mbak, bener nek fotomu iku kena gua apusi. Ning ana petingane kok. Ngene piye, Mbak? Ngono dua-dua lah iki nek kado karo mbah yo sayang iki iki. Tak tinggal ngene kowe purek kok. Gloso. Ayo ndol cepet sithik. Nah. Pilopit. Kene lho. Kene lho. Pokoknya kene kok. Kondi mau le. Kondi. Pacar pikiran. Pinter gone ini menyani karo dupane. Lho, menyan karo dupane. Ha. 2.000 kok untuk dupa kok. 2.000 untuk dupa kok. Kowe iki senengamu. Dupane 1.000, menyane 1.000. Men dupane gak ono. Ya terus. Nyantok. Aduh lah. Iki mandi cara wis gorene ora apa-apa. Sing penting ora ketang sithik ana syaraté ya, Le. Ya wis dilungguh kono. Iya, Jol lho. Menang aja ganggu bae ya. Wes, menang. Salah. Anak sapi jenenge Pedhet. Wis suwe. Ora ana iku ana sampe selek guyem iku. Iki sapa yo, Le? Kowe iki tak penginggahku seneng nyaur terus ae. Menang ta ora? Lah iya kok. Aduh. Alah Sontoloyo. Iki menyanak plekatak kene ku. Aduh. Mati aku. Aduh. Bae tulung tole kok diomong dhewe. Oi. Ayo. Endi? Oh, buah dhewe sentet ya iki. Gara-gara kowe. Iki menyan apa ngono lho? Sing sapa? Waduh, mana pengen menyan kok bledas iku. Yo. Mate ni wong. Anu wis go minggir.
Ora menyang-menyang apa atekan. Aja. Asem. Iki sekarat tok. Hei, Ora murid dunya ora mulut. Atakmu kono. Wong kok banyu. Uyai. ayo gelis. Hei, Ulo. Nah, ngono. Yo. Makat. Syukur lah. Wong kok. Ayo jaga minggir. Gorono. Wong kok. Goblok ora kawat. Diperintah pisan ana pi menyang kebledas iku. Ayo mati lali aku. banyu. Banyu. Hei, Wong kok iso ngono dhewe. banyu iki ra kanggo kowe. Gorone, wis gorone. Anune gorone iku anune. Anune gorone yo. Gorone. Ya ngono kok angel banget. Iki yo piye modhe gendeng. Cara kene. Ngono lho. Aduh, kocrok. Sing akan gorono sapa? Sampeyan lho. Lho ngarepe bae. Nah, iki kok ora ngono bengi kok ulah-ulah kabeh. Wong kok. Nah, Nah ngene. Ben cerak karo bae ben gampang ngono lho. Nggih, Mbak. Lha wis mengko kono. Ora kok le. Tak sobur kono balik. Wah, iki yo ora mandi. Barang tak sobur malah balik. Ngene mbae masyaallah. Lah, iki banyu aku ta banyu aku ta. Banyu aku asli. Yo wis, menang. Wis aja kuwatir tetep sampurna. Pocong. Tak jaluk guna kuasa ayo tangi apa. Ayo tangi dong. Ayo tangi. Ayo. Wah mandi le jebule balik-balik lah. Wis tang rono. Rono. Lho kok ketularan gendeng poconge. Lho lha piye? Pocong ki lho bram aku nih mencolot, ujuk-ujuk ngono. Oke. Ayo rono. Yo maju-maju nak jelunguk. Cang. Kalem, Mbak. Dalam mangkat ta sithik. Wah, kepol, Mbak. Tak lokne ya. Iya no. Benang sampurna ya. Oke, baik. Wis, meneng. Tubeh. Jangan udah calonnya gebir ayam kono. Tubeh ku metu kabeh le. Tubeh metu kabeh. Ayo metu kabeh. Ayo metu kabeh ayo. Ayo metu ayo. Aku teko ye. Nah, galinane wis teko. Ana apa ye? Aku Aku kesandung ye. Serempet kowe kok. Kesandung pang tapo. Tangakno. Lho, ora ngono sik ta. Piye, Mbah? Oh sik kowe kok dadi mengkeret karek sak. Ala iya suwe ra mana mengkeret sih. Punyane dhuwur kok. Prai telung dina mengkeret ae, Mbah. Ngono, ya wis, kono maju ya. Iya, Mbah. Ayo kabeh nyusul ayo. Nah, ayo metu kabeh. Nah, iki wedhus metu. Nah, asline ya metu. Ya ngono to. Jus. Apa kok hao-hao iku? Kelacen apa, Dul? Hah? Kelacen apa jupuk sik? Jupuk sik.
Apa Jul? Hah? Hi, Apa? apa lek botak? Hah? Waduh sekarang kali. Apa kok lewat-lewat? Buat. Ngawur ayo. Bukan. Ayo menuju kabeh ayo. Nah, kan maneke metu. Nah, ayo metu no. Nah, ndi ondel-ondele. Del. Ayo Del. Del, metu kene Del, numpuk Del. Iya, Mbah. Kata milon Del gosip. Aku buka pada kurang tangguh kok, Mbah. Malah tinggal. Ah, iya. Wes ono. Alah. Nah, siji le. Bisa kata pokoknya begini tak tonton kabeh. Apa Mbah? Sisi apa Mbah? Kuncelan. Aja Mbah. Hah? Di. Lho ora apa-apa Joti wis jinak. Ora medeni. Ayo Tel. Nah, kaya apa wis ketok. Ini Tel, lumbuk Tel. Tel. Aja ngamping bloko rene ayo. Gendang sampurna ayo rene. Iya kowe. Kowe ora kowe sapa? Ora ana liyane kowe tok. Ayo wis rene lumbuk. Ayo rene iki. Ora sampe dhewe cilik-cilik ya. Heeh, ya rono lumpuk. Nah. Wis komplit tak ana kabeh le. Dilanjut. Gendang sampurna Mas Sari. Ananta Pakshaye Apatike This is Kena DJ Alfie Apatike Revolution. Apatiko Apatikut Apakshaye Ananta Pakshaye Apatike Kena Apatia Apatike Apatiko Apatikut Apakshaye Ananta Pakshaye Apatike Kena Apatia Apatike Apatito Apatikut Apakshaye Ananta Pakshaye Apatike Kena Apatia Apatike Apatito Apatikut Apakshaye Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Say tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the. Ave Pro Audio Sound System. Ave Pro Audio Sound System. Apate apatititita apatia apatikeketu apatito apatitututu atitatut alah gegeti ayam ae lah lho udah hilang ayo balik